www.jedor Asam Channel. Jangan lupa subscribe, komen di Asam Channel. Kali ini Asam Channel waktu jalan-jalan ada pembuatan pembongkaran seperti perabot. Ini mau saya lihat bagaimana cara pembuatan dari Bapak Bojonegoro yang begitu ramai di sana. Langsung saya samperi saja bagaimana tutorial untuk mengganti perabot seperti ketel, cubluk, itu ya, bisa dilihat. Jangan lupa di Asam Channel. Nggih. Pundi Pak Dalem? Bojonegoro. Kok siji iki duadi terus. Ayo, kowe ndelok wong akeh. Ini arane kerawat yang disaku asal usulku ya gak wani ya, Pak. Kupingnya telas, katon kuping lotok. Loro. Jadi kalau anakku bisa di online no barang, nggak datang. Tapi aku mau kena aduh ya, gak entuk. Laris. Disiapkan. Jam. Disempet. Kene ngeri anakku gak pake.
ora ngerti nyedak HP pur nek ning WA karo nek ning bel ngono kuwi tok. Landune ngono. Ora kok bijine ngomong terus kan HP ini. Alah, boten ngurusi gitu. Kayaknya keluar, ya. Gua kayak wong ilang karo itu. Wong ilang. Gara-gara apa? Gara-gara HP. HP ini ya. Dalam terberat Iya. Dari dekat itu. Hubungannya kok. Ora bendare kesulanan. Ora masalah. Kesulanan angus sih. Bojonegarane pundi Pak jenengan? Rau gayam. Omah nek iya. Maghrib. Iki 2,5 jam. Ponane kan yo seneng sak kene. Ayo gare. Yo gare Pak Jasman. Pak. Jasman. Dompet kok mikir wong ngomong tuwek, ngerti duwe ada duwe. Yo kok lho. Omah. Dompet batik kecil nae lho. Wes